Bayaran rak bayaran le. Penting konten. Bayaran rak bayaran sing penting konten asli. Sing penting siji kontennya juga kan hoak. Misale tutorial iki carane kene ketika diaplikasikan zong kan konten. Makanya dadi bengkel kuwi le ora iso nggih patokan siji. Misale Mas wis pirang tahun bengkel? Mas STM ning ndi? Sekolah ning ndi? Gue ora dadi patokan le. Ora dadi jaminan. Tapi kan kebanyakan yang masyarakat saiki, Mas sekolah biyen ning ndi? STM ning ndi kan mesti kaya kono. Mas lulusan ndi? Bahwa konsumen kuwi kelalen kadang lali. Kadang malah apa ya istilah ya lebih mengedepanke wong sing misalnya kaya cah-cah sing lulusan SMK lah STM nih jangan biyen kan STM saiki kan SMK. Masalahnya apa? Kadang ilmu sing dikek ning sekolahan gue ora berbanding lurus le karo apa ilmu sing ketemu ning lapangan. Kuwi bahwa ilmu ning sekolahan ilmu akademi khusus ning bidang otomotif itu dipakai hanya 25%. Yang 75%-nya kita memakai ini. Ada loh maksudnya. Hiji yang nganggo kreativitas, nganggo cara. Contoh sederhana ya le. Cara buka ban tubles misalnya. Nah sekolahan mungkin diajari nganggo alat. Tapi permasalahannya ketika bocah kuwi turun ning lapangan kok bengkel ora duwe alat. Otomatis kan nganggo iki mutere. Nganggo otak kan. Kreativitas kan akeh cara. Entah kuwi nganggo obeng, ya nek hidrolis penak. Lah nek ora duwe otomatis nganggo cara. Nganggo obeng pun kan ora asal nganggo obeng. Misalnya kejongkel, peleke lacet. Nah, aku contoh sederhana. Yo ngerti, misalnya kaya buka baut pomur lah. Mungkin yen nganan kuwi ngencengke, yen ngiri ngendukke. Tapi kan ora serta merta kabeh yen nganan kenceng yen ngiri kenduk. Ngono lho maksudnya. Jadi ora iso nek misalnya kaya mekanik patokane kok siji sekolah ring siji pinter. Kuwi ketika turun ning lapangan berbeda kenyataannya, berbeda jauh. Contoh sederhana lah misalnya antara si A karo si B. Misalnya si A lebih bengkel 2 tahun karo si B katakanlah di atas 5 tahun, 5 sampai 7 tahun dia bengkel. Tapi si A iki bengkel misalnya 2 tahun selek. Bengkel 2 tahun. Tapi dia sering menemukan masalah-masalah sing kompleks. Sing sulit untuk diselesaikan, butuh kreativitas, butuh kesabaran. Berbeda karo si B sing 5 sampai 7 tahun, tetapi dia jarang menemukan masalah sing kompleks, hanya masalah ringan misalnya kayak servis sederhana. Terus paling yo intinya sing ringan-ringan lah. Ringan-ringan mungkin cara pengerjaannya yo masih model lama, katakan model lama. Setiap perkembangan zaman kan model tambal ban misalnya beda-beda. Ban misalnya kan beda-beda. Kalau ban tubles saiki nembian kan ban tubles. Contoh lah simpel kayak buka ban Scoopy saiki sing ring rolas kok ring rolas lah kan rada angel. Yo nek duwe hidrolis penak, tinggal kencet mudun. Lah nek ora kan kudune nganggo solusi. Solusine piye? Mungkin cepet kanan kiri. Entah kowe nganggo perepesan ban iso. Entah
susah kuwi. Nek aku seringnya sih misalnya ban buri tak copot lah, tak genjatke ning standar tengah otomatis iso ucul. Ini kan carane. Makanya ora iso dadi mekanik itu patokan wis suwi 5 tahun sampai 10 tahun ora iso. Nek pengen berkembang yo melu wong atau buka dhewe. Melu wong pun nek jarang ketemu masalah sing kompleks ora iso. Kuwi. Sing pertama aja bayaran rek sing digoleki. Ilmune sik, pengalaman. Saiki bayaran akeh. Ora entuk ilmu padha wae kan. Suwi 5 tahun bayarane akeh. Tapi ilmune ora entuk kan percuma lek. Kuwi tok. Nek iso kan kurun waktu 2 tahun untuk ilmu, untuk pengalaman, sering mengatasi masalah-masalah sing kompleks. Api kuwi. Contoh sederhana lah, misalnya metik, suarane kasar bagian CVT. Nek mudeng kan repot akeh CVT kan. Suara kasar iso saka lakar gearbox, iso saka lakar leses puli, iso saka omah roller, saka iso bos-bosan omah roller, bos-bosane roller, omahane bosinge sing wis rada lower oblak kan iso wae nyebabke bunyi kasar misalnya. Kuwi akeh ngono lho ora masalah sepiro suwene sih, ora masalah apa ya pernah ngabdi misalnya ning bengkel resmi opo non resmi ora dadi jaminan.